Zoom. Halo. Bapak ayah dokter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Manya Official hari ini. Gelok banjir, guys. Di awal dikon batu, tripong, gelok. Ini jembatannya Manya, emang bawa kenten, bora. Ini dilanjut, aku nenggone bos marga online ini, ini ngarepe, mah, guys. Ya, wah. Lihat kayak yang ini. Ini banyak kondi, ya, ini, ya. Kang lebak, mbak. Halo semuanya yang dimanapun berada, hari ini banjir guys. Piye-piye? Banjirnya sampai sesek urung bar. Jere sapa? Engko jam 09.00 entek. Gila sak lagi. Kowe ya. Guys, iki berada di kawasan jembatan Glowing. Jembatan Glowing kono. Di kawasan Gapuronjo. Weh. Iki kadane. Iki dalarane maknya nek mulih dodol ya nek mangkal. Iki. Apa dadine? Kemang wani. Wani. Lah wong ngene ra wani ya rugi le. Wae Pak Mikel, iki salam karo sine Jakarta ya. Piye kadene? Hei saya halo. Santer guys. Ah. Iki ada Mas Pati. Mas Pati lho terlantar. Iki terlantar deh guys. Alah. Banjir bosku. Jembatannya kentir menawa. Paman pendingune sarine ora wani. Neng kenae delok banjir. Ki nek emake nek dodol ya ning gapura kene kelep banyu, guys. Wis mbah iki. Ki Wawan. Kita SMP kono kaya apa? Pemirsa rata ini. Weh, dah ya. Anu ulap mas, ulap anu nesilo dinda. Ini gapura joges, lah. Iya. Sajai to rokok ta. Bojone asih katul apa ning ndi kuwi? Ya umatku gak yo kelok. Nek apa? Lah ke ora wani mule. Ora kelep le mangok. Sera paru anune diterak banjir. Wis banjir, banjir. Muga-muga yo ndang surut yo Mas yo, ngesano sopir-sopir iki lho. Sing ko Jakarta kondi iki jere marek-marek dunia banjir. Masal iki nomam kelep ora? Oh, sama-sama. Yo aku nek omahku ora kelep, Mas. Broke sing arep kentir.
Ya gelok motore. Alah aja ya melas. Teh kampung listriknya mateng. Lelah motor ngono kae anggere gak muni ya mati, Mas. Mati motore. Lha kuwi barongan bar kanggo kondi ya ya. Caplokan, lha ya ora wani ya. Wah, nek motor ngene ana kuwat eh, Mas. Motor sangar. Kuwi RR Ecing kuwi. Walah. Apa kanggo ning ndi lele? Cepu banjir, taman banjir. Abang-abang ngono kae. Mobil Power Rangers. Walah, selamat panganane wong kae gak kentir. Pae saking pundi? Oh, nggih. Tapi ora banjiran, nggih. Aman, aman. Oh, mobil Pertamina, Mas. Walah nek motor Mega Pro ya ora piye-piye ya. Ora mati. Ya ada lengop gas, guys. Pertamina liwat mobil. Yang ini klo penak, Mas. Nungut ngenean. Halo bro, mat malam le. Es teh gula Jawa. Ditinggal mulai orang dong. Lanjut guys, yes. Pokoknya nyotengnya hari ini mek Banyu dan Banyu. Ambil mobil gede-gede. Ini kok Jakarta ya, Mas? Jakarta, set. Set ini mereknya di Mas, plat di Mas. Kok aku? Amerika Selatan. Australia. Oh, ala gembok ndak sih. Titike barang ya melok. Duh, lah Pak Carik nek melok kecek kae. Halo Pak Carik. Lah lah ya Pak Carik ya melok kecek. Oh, ya wis ora apa-apa, ya tak ditung ana ndang surut. Nesana ora iso liwat, Mas. Ya ndang surut, ndang surut. Nesana lah banyu ki mbulut ta iki, Mas. Rono rene bali rene neng ngono. Piye, bali desane aman, Rek? Pagriam, yo. Ya ora apa-apa sesuk dilasa Pak Carik ya. Wis amin ora apa-apa. Wong gede gaya. Wong iki sino baromo iki. Matematika ya. Rene. Oke, siap, guys. Merawani kenter aku engko. Capelku nak. Ndang mulai ndang turu, sesuk ndang resik-resik. Loh, Pak Sentet, apa nanti?
ya podo. Dekar pendulan dek mango. Pulang ya ya pulang. Iya Leo mae aman. Tapi sapine aman ora? Ya wis. Dokare mulai guys, banjir. Banjir guys, banjir guys. Sandale dicepet ta, Mas? Mungkin nek ngekeki piro iki? 5000. Iku ya isi barang apa ya? Wawan ning SMP kita ae. Sepere tuwi-tuwi kan? Iya, kita ae. Tuwi ya cek nyoper. Santai diri. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Ini mataku ya ngantuk banget ini. Memang berdodol mulai jam 3 nek masak dile udan dhuwur sampai maghrib langsung banjir teko. Kayaknya orang jodoh ya masih banjir ya. Cepu, Ketapang, Taman, Seribu Lampu semua banjir. Bluro ya banjir. Orang yang dihindari kongkong Bluro ya banjir. Terus di kamang sopir Mojokerto mah ya banjir kabe. Soalnya jadi enak gunung apa nih? Gunung Merapi apa? Blitar malah. Blitar sapi-sapi gitu. Blitar. Yolah ya jadi gunung api apa yang meledos apa wis mang. Ya guys ya, kita cukup cemen aja kontenku. Bila ada tutur kataku yang tidak jelas, aku mohon maaf. Meripatku sekarang saat dem. Cukup sekian, jangan lupa di subscribe ya. Di delok, di tutur abang-abangin di YouTube emaknya. Ini mataku yang ngantuk tenanan. Ini cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam.